เ
Bayu Jis, koncone awake dhewe nek salto kok enak. Aku ya rada penak. Lah awakmu kok mek glundung tok. Aku penak ta, Bang? Yo tambah penak. Tuh. Wong aku yo tambah penak. Arek-arek apa? Awak dhewe tambah nemen penake. Awakmu penak ning kasur tok ngono. Oh. Piye? Awakmu salto penak mbok kancane diurungi. Lho, wis tak urungi mau tak contoni. Oh, iku mau contone. Contone. Berarti nek pertama salto awake kudu miring. Miring. Jis. Jis. Lho dibelajari ya. Ya apa rek kecamania iki ono. Jis. Penak kandhane yo. Lapo? Kalapo-lapo. Lapo mlayu nang mburi iki lho. Lapo mulai Iki ngono belajar, Jis. belajar apa? Nek salto iku kudu kayang ngene. Kayang. Iya. Tangan di bawah, Bawah. kepala dikeplekno. Malah kok kepala dikeplekno. Kepala ke belakang. Contohnya ngene. Ayo, dicontoni Mas Amin. Mas Amin, Mas Elon. Podo soal kira ini. Dicontoni Mas Elon. Heeh. Ayo iku lho. Durui. Heeh. Ayo tak bu. Wis to, sing penting yakin. Penak. Iso ngayang kok. Ayo. Sik, ngapunten nggih. Kabeh ku dipupuri ya dicelaki. Awakmu kok gak kon kaya ngono. Golekno apa kulo sing merem-merem. Sik tak kandhani lho. Gak merem. Aku nek wedak pipa gatel. Gatel. Potonganmu kok kere. Lah ya. Kok potonganmu kok kere? Aku kulino sing mahal-mahal. Kaya Skincare. kaya skincare. Menswear. Ono telek wedhus gelem.
Serintil gak ada. Mau aku serintil. Kaya Skincare ini lho. Wedak movie, Pak. Alah, Ibu. Aja lali, Bu ya. Sawerane. ngapunten Bu. Jenengan gegem napa, Bu? Gegem napa? Gue. Kan niku ya Bu. Lapon nih. Kancane brahe gak brahe Bang. Kan kaya apa ngono. Jess, kok paling ketok ayu tah ganteng. Ganteng. Masa? Aku nih braine wong mesti spesial. Spesial. Mesti braine wong mesti spesial. Arek-arek kalah, Jess ya. Kalah spesial. Wis jelas ganteng aku. Ya jelas ganteng awakmu kaya arek ganteng ngene. Jan, iki wis Jess. Wis. Mak. Oke, siap. Nggih. Makku sayang. Kula ganteng napa elek? Pol eleke. Loh, Jess ya apa Jess kok kowe kudu tanggung jawab. Jarene Mak. Apa? Apa sih menapa kok, Mak? durung wayahe. Raya ya apa? Heeh, warga masyarakat siapa jenenge? Sukorejo sehat barokah selalu. Heeh, menghadirkan Wahyu Budaya Lapo. Kon mari gak tanggung jawab. Kata jawab piye? Kudune mari dibrak paesi Heeh. braini. Braini. Mbok yo aku dikasih peluang. Oh, tak kasih peluang, Dik. Oh, sayangku. Baru kok es aku kok gak mbok kei. Loh. Tak Mas, main peluang. tahunnya Mas itu, Mas. Tak kalau nalaine, Mak. Ngawur. Bukan sulap, bukan sihir. Bukan sihir. Ini tahu. Tahu. Sing ngarani boto sapa? Arek-arek. Bukan sulap buat sihir. Bukan sulap, bukan sihir. Tunggal guru ojo ganggu. Tunggal bopo ojo budho. Aku iki Aku iki asu sing nate menggonggong. kok asu sih. Ya apa? Aku iki Menunjukkan kebolehan kebolehan sihir ilmu. sihir ilmu. Ojo ganggu. Ojo ganggu. Tunggal asu. Tunggal asu ojo sampai jadi tunggal kiri. Heng wilah heng. Heng wilah heng, Hong wilah hong. hong wilah hong. Mangat. Awakmu tak suruh. Mangat. Ajis. Iki tahu. Iso entek nang jero lambemu. Jancuk. Sulap dari wutuh dadi jlember. Kendra. Apa? Masih tahu ya tahu rek. Ojo mbok belenyekno nek raiku ngene iki. Aku kan malu dibuka semuanya ini. Kenapa? Kok seneng gendakmu biyen sih iku. Kanca sekolah. Oh, kanca sekolah. Kanca sekolah. Ora enak kulo ta menok, main di menok. Sapa, Jess? Kartina. Hansip, yuk Kartina diperkosa. Kanca SMP, Jess. SMP Gede apa kamu? masih SMP Mas yo. Kanca yo kanca dok ngono. Apa? Tahumu jam mlebu nang irungku. Ya, keras. Warga ya awakmu seumpama sing nyanyi dangdut kudu ro dirone dangdut. Yo ngono ta. Campur sari kudu ro dirone campur sari. Kudu iso meragamno. Loh, berarti nek dangdut kudu urus jeroane. Jeroane dangdut. Nek campur sari kudu urus jeroane campur sari. Lah iku nek ana sing nyanyi berarti awakmu iso meragamno, menjiwai. Nek Yukati ku jeroane piye?
jeroane keowen. Jarimu mau. Heeh. Berarti Berarti kudu kudu iso menjiwai. menjiwai. Contoh. Umpamane yo Umpamane. lagu Praulayan. Praulayan. Yo kanca ning gisik gembira. Alera-lera banyune segoro. Wajah ceria. Wajah ceria. Ngono. Berarti nek lagune ceria, wajahnya kudu ceria. Ceria. Oh, Nek lagune melas, kudu melas. kudu melas. Oh, ngono. Sapa sih? Aku kena awakmu Nah, kena. awakmu sih. Ayo. Oh, kon nyanyi aku sing meragakno Oh, wajah. ngono ta. Contoh jemblot. Dicontoh nih. Contoh Yo. iki pertama jis dhisik. Oh. Yo kanca ning dhisik Gembira, alera-lera banyune segoro. ceria ngono ya, Jis. Ale yang numpak prauraya ing dina Minggu ing pariwisata. Iku wajah ceria. Aku saiki. Heeh. Aku. Ganti awakmu. Awakmu sih. Awakmu Aku sih. Sing ceria Jis lagune Jis. Sing ceria. Ceria. Ganteng kok. Iya nek kaya rupamu wong loro iki tuwek-tuwek. Tapi kan manis. Senajan tua jek manis jadi. Tuwek mata. Kita kan anak muda, asa wong anak muda. Heeh. Senajan nenek rondo manis jek gelem. Jangan. Jangan. Tidak boleh. Tidak boleh. Tidak boleh menghilangkan keluarga loh. Heeh. Gak boleh. Tidak boleh. Gak percaya Tidak boleh. Nek ibu boleh. Gak percaya belas. Nah, ayo. Iya. Ayo. Kau tempat terteduh dalam kesedihan. Kau tempat terhibur. Cis, arek iki gak iso, Cis. Gak iso. Awakmu cara mlebu nang ngene perfilman gak Gak cocok cocok. kamu gua. Nek di gua awakmu. Kaya Ajis diwaya ceria-ceria. Wong lagune rada ceria kon ngene-ngene. Loh. Ngenyek apa piye iki? Lah yo ngenyek lagu. Lah yo ngenyek suarane Ajis kok. Oh, aku gak ngenyek. Aku gak ngenyek. Tambah mlebu tahun. Tahun ini tambah mlebu irunge. Lah lucu tak kene kene kok lucu. Genti aku contohno gak iso aku. Anak iki gampang. Iki dime alat wisat rek. Heeh. Anak kedus iki kedus. Kedus iki mana kedus iki rek? Anak kedus tegak. Oh iki ya wis iki. Jadi ini lagu mesti menjiwai dan meragakan. Iya. Iya. Ya aku udah menjiwai. Berarti kudu menjiwai yo. Seniman. Arek iki gak iso. Iso aku. Goblok. Cara nang gene perfilman di gua. Di gua. Ngene lho contone. Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba dengarkan aku bernangis membawa suara deritan hati.
Roh lagu-lagu ngono iku. Roh, Heeh. aku lagu ceria. Ojo ceria ganti Ajis. Iya. Untungnya kene senior Ini paham. senior paham. Lagune Ajis. Aku nih aja. Ayo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. turut berduka cita. Langsung ngene. Allah. Lah. Mencolo ya itu. Keplek aja. Aku nulis pantes. Piye salah ya awake dhewe dikon lagune ngemis. Sopo? Kan menjiwai. Ayo menjiwai. Untung kene senior. Oh iya. Mak lagumu niku wis paham. Paham. Mencontoh ning ngono. Lah awakmu ngono iku mau gak gelem dipikul. Pak Tom. Gateli. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dina iki awake dhewe ditekani artis handal. Ada nang apa? Lho gak ero kon. Gak. Meli. Meli. Jadi apa? Jadi bojomu mesti ya buat dandano. Mesti ae bojomu mesti buat dandano. Oke, heeh. Lan wahine wis dalu. Oh guru. Guru Aku mau dikandani. apa? Dalu. Kita panggilkan artis. Gitu bola-bola enten artis Artis apa? fenomenal. Fenomenal. Tak jugue. Spoting. Spotnya. Tok tak kentok. Jelas artismu kepesing. Kamu tutup. Dodoke dok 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 dok. Yuk ayo wayangmu metu. Sawenep jadi. Arek keteng bersama Wahyu Budoyo. Dita Janajo. Prabu Krono Dewan Ndoro Dewa tahu kasar medali si celek serem
Thank